Wah, itu kae. Epan tuku iwak lho. Pani Pak iso kae. Bang, kuwi 2000 kuwi. Cilik kuwi sale. Ki anake Pajar. Ndang dipilih bakule guyang-guyu iki. Ayo. Forum tangi, Pak. Lah kepiye? Bener makane tengah wolu, Jos. kok. Makane tengah wolu malah ya ini semangat. Semangat tengah wolu. Kenapa, Pak? Iki lho,